wonten ing pepeteng kang dudu peteng cemlorot sinar kinasih saka pusaka sejatine jagat, sinar kang ora katon ananging rumasuk ing ati. Iki cerita babagan Kyai Panji Penganten, satriya kang ora mung mbesut bondo ananging ngladeni diri lan jagat. Dapure Panji Penganten, lambang satriya sing ngadepi kahanan. Dapur Panji Penganten kuwi kaya satriya kang lagi nemu dalan tresna, lagi ngalami lelakon kaping pisan ngadepi urip bebrayan. Dapur iki ndarbeni recikan sing lembut lan luwes kaya pasangan penganten sing sasrawung kanthi rasa lan tresna sejati. Panji Penganten ateges panji yaiku simbol luhur, penganten yaiku pralambang wiwitan anyar. Tegesipun kris iki nglambangake lelakon titah kang mlebu babak anyar, pinarbuka tumrap panguripan bebrayan, tanggung jawab lan spiritualitas anyar. Kris dapur iku cocok kagunganipun tiyang kang ngupaya harmoni, tansah mbranti pasulayan lan nyepetake bebrayan luhur. Kaya penganten ing upacara, kris iki mulang babagan kahanan anyar sing kudu ditempa kanthi kawicaksanan lan sabar. Pamore keleng yaiku pamor sing ora katon, peteng legam kaya wengi sajroning semedi. Nanging pepetenge iku dudu pepeteng kosong, iku pepeteng kang nguntapake kesadaran diri, kaya lelampahing rohani kang dudu dilewati tanpa petungan. Pamor keleng iku rahayu kang nyimpen, ora gumebyaring cahya ananging ngemu daya sejati, ibarat Brahmana kang wis ngendhalekake nafsu, ora butuh dipuji ananging tekun nyinau lan ngladeni. Pamor iki mulang yen kadigdayan ora kudu sumunar ananging kudu nembah lan manembus rasa sejati. Kang sejati ora katon, kang katon dudu sejati. Kris pamor keleng asring dipilih kanggo perlindungan gaib, waskita batin lan kekuatan spiritual sing alus lan andhap asor. Tangguhe nom-noman nglambangake jaman owah gingsir antara jaman kolonial, perjuangan nganti tekan kebangkitan nasional, jaman kang nglairake para pemikir, pemimpin lan petani jiwa, para satriya anyar kang ora mung ngagem gaman ananging nglawan nganggo kawicaksanan lan kaweruh. Kris iki ora mung senjata ananging uga saksi jaman. Dhe'e ngandhut tuwah siji kawicaksanan kanggo ngadepi kahanan anyar, loro kasekten kang lembut ora kasar ananging mantep, telu katutupan daya linuwih kang njaga lan ngudari simpul masalah. Kyai Panji Penganten iki duwe tuwah kanggo nglerem pasulayan, maringi katentreman omah tangga lan pasangan, ngudari alangan tresna sejati, buka dalan jodoh lan harmoni, ngiyatake tekad lan kasabaran, cocok kang lagi ngalami transisi urip, kawibawan alus dudu amarah ananging kuat nganggo rasa lan tata krama. Nger pusaka iki dudu mung lempung waja kang diparas, ananging kawicaksanan kang sinandhi. Pusaka iki kaya guru, kaya simbah kang ndedonga ing mburi. Yen sira njaga rasa, dheweke bakal njaga uripmu. Witane peteng, endinge padhang, ananging mung kang sabar kang bisa ndeleng pepadange.
satemene keris iki layak kang ngudi rasa, kang lumaku ing dalan spiritual tanpa rame. Kyai Panji penganten pamor keleng dudu gaman kang nyerang, ananging cahya kang nyumunar saking pepeteng. Lakon anyar nganten rasa sabar wicaksanan. Sugeng ngagem, muga pinaringan kawelasan lan nugraha. Sastra Jendra Hayuningrat pangruwating Diyu. Nuwun matur suwun.